rasane seger kok, Bu. Ya seger, Pane, seger karo ngombe segere sakole nanti weteng tembung. Lah iya. Neng siji tembungmu sing tak dungokno iki mau. Apa Pane tembungku sing ndi? Kowe kok rasan-rasan. Jarene umpama biyen aku sida dipek bojo karo tanggaku iki mesti dadi wong sugih. Ora Pane, guyon ah. Ora saguyon. Guyon. Aku ora kok wis pokoke siji aku ya wis marep. Wis ora apa-apa dadi ora duwe ora apa-apa Pane. Aku ku jane ya ngerti kok nggone biyen nalikane biyen kowe karo bejijat tangga iki tau ana hubungan. Neng nek iso kuwi mbok dilereni. Mergo apa? Kowe karo aku omah-omah wis puluhan taun, ya wis duweni anak loro. Tanggung jawabe wong lanang iku ngopeni keluarga. Saiki nek aku mbok banding-bandingno rasa, mbok banding-bandingno karo wong lanang liya, aku nyambut gawe lunga ning parang. Yo atiku tetep mikir kowe to, Mbok. Yo Pane, aku salah. Ning aku mau yo ora tenanan. Ora tenanan kok tembunge. Peh mangan gedang terus. Tapi ya coba rasane to Pane. Wis mbok makan gedang, coba makan gedang meneh. Gedang kok terus ae. Anane iki yo dipangan iki. Mosok wong lanang mbok kon nesu mbokne. Yo aja nesu lah, nah yo mau ngomong to Pane. Wong kok kon mangan gedang karo banyu nak yo wetengku kembung. Wong wedok ngomong ngono biasane iki tumus jroning ati, tumus sing mbok pikir. Ancen tak pikir-pikir iya tangga iki ya kuwagekane tenan. Ngerti nek biyen ku seneng karo bojoku. Lah, gawe omah iki awor omahku. Lho, sing sekarat meneh. Kono dibangun. Lho, gedhek katik nunut karo gedhekku. Kuwagekane tenan. Diteni lho. Sabar Pane, sabar. Sabar apa? Sabar Pane, sabar. Wis to yakin kita wong sak pasar aku nek wis anjir rasa tenan. Niki lho, jane aku sok kemis iku mangkat golek emas malah ora tak sidakno. Lah kok ora sida golek Mas? Lah kowe nek didemeni tanggaku. Ora mut biar aku. Wong adik gayamu. Ana tanggamu mulai kene. Oh, alah matane. Wis sugih mlebu omah karo aku. Piye? Kulo tangga nomor anu teko. Semane. Pane, Apa? motor anyar. Sesuk tak tukokno 28. Motor ngono dapure kok gayane mletene ra umum. Wakekane metu karas.
cerit dinggo ngepel keramik iki. Ayo banjur wong semut maneh bareng. Wong sugih pagoni. Maneh. Apa? Wis ora apa-apa maneh, aku dadi bojomu. Apel apa? Wong iku aja ngisin-ngisini wong lanang. Wong perkara jeluk ya to. Lah iki timbangan inu ke maneh. Ora ngono jeluk kok dibuaki karepe lho Lah ki. yo kuwi. Ayo. Meneng kok matane. Woi. Cap sengenge. Ora ngono. Mas yo aku ku gedeng karo kowe. Jajal aku tak takon. Takon apa? Jeruk mbok buah, apel mbok buah. Karepem iku piye? Gusah laler. Aku gusah laler yo nganggo jeruk. Nganggo per. Kayane. Maneh. Aja ngisin-ngisini aku kuwakek ane. Sepurane ya mbokne, Piye maneh? aku urung kuat nukokno jeruk kowe, Apa-apa. ya urung kuat nukokno apel kowe. Iya. Trimo sisa-sisa panganlah ra apa-apa ya. Mangan maneh paronan ya Pani. Jeruke koni ya Pani. Mulane tak omongno mau, Piye? diwenehi kepercayaan wong lanang ku dijaga. Pani yo. Moto iki lho. Ora usah plilak-plilik nek ana wong sugih. Ora Pani iki lho aku merep. Ayo, seneng ora nek kowe. Belah jeruke kuning iki Nek Pani. biyen ana tangga iso sugih, biyen tau ana hubungan karo kowe ae angger liwat mata mlora. Alah aku nang ben iki ora kok Pani sesek. Halo. Aku iku jane ya ewoh, ning wong mbok wenehi. Semene ya aku Pani. Aku iki tanggung jawab karo wong wedok. Nek wong wedok kepengin iku pangan kowe ae. Kok ora apa-apa karo sampean ae. Aku Halo. kowe ya ora mentolong. Iki wong aku di kowe. Don. Halo. Oh, Mbak Emi. Bakul buah pinang. Anten apa, Mbak? Jeruk kalih pir. Lah nggih napa? Oh, jeruke mau kecemplung kakos. Loh, lah pire? Oh nggih. Pir karo jeruk. Ah, ya Mbak, rupane kok kuning. Boten kula pangan, dipangan kirek lanang wedok niki. Oh, nggih. Siap. Mungkin dijoli nggih. Anu, Mbak. Kula pesen rambutan sing boten wonten rambute. Terus duren rine niku jenengan titili, Mbak. 35 truk. Nggih. Rambutane 30 kontainer nggih. Kontainer nggih. Ku ape dienggo apa mbok niku? Go ngebreki menawa. Oh, nggih, Mbak. Niku ajeng kula parengke kuburan-kuburan. Dadi wong sing mati urung tau mangan duren karo rambutan ben do tangi, Mbak. Rencana ngoten. Oke, siap. Maneh. Aku iki urung tau mangan rambutan, urung tau mangan duren, nang aku jauh urip meger-meger asu yo. Oh, nggih, Mbak. Niki juga terus. Oh, oke. Siap. Siap wong aku sing ngomong arek diarani
tukune pun saunine. Regane apa iku? Saunine. Kuburan kon sertifikat. Lha karo apa Pakne? Tapi dienggo apa iku? Ora ngerti. Niku mungkin diduduk. Balunge dienggo once, Mbak. Balung mayit-mayit sing tuwa-tuwa niku mungkin balunge dienggo once. Sing nganggo once sapa balung menungso? Nggih, niki tanggane kula sing kecangkeman. Tanggane kula sing kecangkeman, Mbak. Lah, yen ngono ya sampean sing dilokno. Oh, wakekan. Oh, mboten kakekane, Mbak. Niku pun mboten ngertos sinten kok kakeke. Kakekane sinten? Matane. Nggih, matane ya ten sing coplok barang niku mboten napa-napa. Oh, asem maneh. Nah, niku teng isor wit asem. Lho, Niku mungkin kula bangun tak jakei jalan tol. Ajeng kula griyani. oh, tuangga sekarat. Nggih, nek rom karat niku 3 juta. Nek sekarat 1 juta, Mbak. Udah pas Pakne. Pun, mboten napa-napa. Saentuke, Mbak, saentuke. Pakne. Sik to, iki Iku menawa rada ngene nek. omongan karo sapa kok omongan dhewe ngene menawa. Iya, mula aku ya ra ngerti bojo ya ngono ki Pakne. Ya nek omongan dhewe iku bento. Oh. Wis rumangsah. Oh, bento. Tapi jenengan jare ngerti wong bento duwe bojo. Oh, tanggane kula. Iki ndek bojo, aduh mataku kliwet ya Allah Gusti. Aduh. Angine kebanterno ta. Meripat kliwet. Wong sugih sekarat. Iya Pakne. Mosok mata kelilipan nganggo pantai. Yo ben malah ora iso mlah Pakne. Syukur. Iso Malah mlah. rera. Syukur. Iso mlah to. Syukur. Ngono rasane kowe. Wong kok gayane. Wong duronan ndek bojo ya ngono ki Pakne. Lah iya. Beda karo sampean. Sekarang ndek bojo ya Pakne. Ora kitang aku karo kowe. Ora kecukupan apa-apa lah. Buktine rumah tanggane ayo tentrem. Duweni bojo. Duwe anak. Upamane ana wong lesu, aku iso mbok liwetno. Timbane tangga sugih lara duwe bojo. Bojone mati dilebokno pesugihan. Masa Pakne? Wala-wala tujune aku ora dadi bojone. Lah nek aku dadi bojone nek dilebokne pesugihan. Kandhane kok. Alhamdulillah aku dadi bojo. Iya. Sinten sing kepengin roh wong bento do kadoan. Wong goblok. Duwe bojo seneng, nah aku yo enak ra duwe bojo. Bojo rumangsane lho. Masa ana sing masake turu ana sing ngeloni nek ra penak. Lah dalah, masak kuna keteringan. Apa? Ketering Apa Pakne kok ketering? Sing mudeng sapa? ngantek ngiler aku. Catering iku apa ya ora roh Aku aku. ya ora ngerti malah Pakne. Deliteri ku lho. Liper ini. Lara liper. Kiper untung kiper kono. Deliteri ku telepon, "Mas, kirimi nasi sama ayam." Oh, diterno. Masak katrok munggo ladoh. Nek adem-adem nang ngene iki bojoku ana sing tak ngeloni. Lah nek ra duwe bojo adem-adem ra ana sing ngeloni ya. Lelelele goblok. Di bojo seneng. Ngeloni ya ajek iku. Paling minyake presker. Beda gak di bojo. Lah nek ra duwe bojo, Kepengen lemu, tuku sing lemu. Kepengen kuru, tuku sing kuru. Ibarat mangan, Con. Ora trimo sego wadang kaya bojom. Sego wadang wis wayah digawe karak. Aku golek perawan ning entukno. sik ngene iku ana wong adol api. Ana. Kayak tak belno piye nek kepengin. Jajal bae. Melu-melu kon ngebene kowe Pakne. Halo. Eh, Ora iku.
Omongane iki kena dibuktekno apa ora ngono. Mas, aku pesen wedokan papat. Apa iku? Sing siji nek iso kirim lemu. Nomor loro serodok kuru. Nomor telu ya sedengan kaya gitar Spanyol. Sing aku kepengin jajal sing kuru gek nek daginge beras. Ya Mas. Engko nek ora kena digaweno ndara terus tak asem-asem. Ya. Ha, piye? Milih sing ditro. Milih sing ndi? Dek, bojoku warai ya, Dek. Mbok warai bojoku arep mbok tukoke. Kangen ya. Wala-wala. Kangen ya. Aku kok koyo kowe. Ya kek ngono rene. Lah kowe warai bojoku mbok bela wedokan arek. Kangen ya. Bojom, Dik, kowe kodho nek duwe anak. Anak sing barep irunge kaya irungku. Halo? Bagus Pratala kok irunge kaya irungmu iki. Ah, ya ora kaya irungmu mak ning giatek kae sendor. Lho, ora percaya sawang. Sik to. Apa? Nggo, Hoi. kowe meneng mbok nek aku tak omong. Aja ngrebut perkara wedokan nek bojoku ngamuk. Ngamuk yo pegat. Kesuwen. Pegat. Ora. Nek aku tak omong karo tangga. Ngomong. Nggo, Hoi. mbok sing apik ki sing rukun karo tangga to, Kang. Rukun. Kowe karo aku iki lho rukuna. Wah. Umpama biyen bapak ki ora adol tanah iki, ora bakal kowe manggon nang kene. Sertifikate jekatut aku lho, Kang. Sik. Pak urus. Apa? Baleni omongan. Tanah sing didol bapak iki, Ya, sertifikate jekatut aku. umpama Pak Amora dol tanah iki, Ora bakal kowe iso manggon nang kene. sing ngomong sapa? Aku Sing bener. Umpama Pak Sugeng ora nanggap ora ana ngene iki. lah kok tutup Pak Sugeng lah apa? Lah anane ana ngene iki ya perkara Pak Sugeng sing nanggap e. Ambek Lah- gak kati e. Lah nang kudune iku ra jenenge tangga kudu rukun. Piye-piye lah, umpama kowe lara, sing nulung iku tangga. Ora. Umpamane sumben kowe mati, sing gotong iku tangga. Sing ngomong sapa? Aku. Wakekane malah guyu. Berarti pemikirane wong malaria. Kok iso yu? Wis kena penyakit malaria ijeh melarat disebut malaria. Malariat. Tapi mau pelarat karo malaria. Aku lara ora ana tanggaku sing tak perintah. Ngebel dokter. Mati mbok kon nyunggi praino. Mayatku gak lara kabeh disunggi. Numpak helikopter. Mayat kok mbok kadon. Lumayan tuh Pak Liko. Lah terus helikoptere sapa? Nyewono. Lah lem ngandani piye? Yo tak bel. Halo, Pak helikopter. Teko rene. Aku gawanen ning kuburan ngono. Lho kowe iso ngebel. Yo iso. Cah iki piye? Lah kene Carane iki aja ngono, aku siji sing tak takokno. Jajal maju rene. Kira aku. Ayo ingetno, Ora. madhep rono. Sama gedangnya. Tak omong. Wong kowe iku wis tangga karo aku iku wis banget suwene. Oke. Matane nganggo oncek semua. Wong sugih iki yo ngene iki. Utut sautut nganggo oncai. Wong sugih iku ya ngene iki udut saudut nganggo
karep aku ngene lho. Umpama. Pakde. Sampeyan ki kok ya ora inget-inget. Kenapa untung? Apa Pakde? Gak kena apa-apa. Ayo matam pilihan. Ora apa-apa. Matane diwalik. Apa sing gak balik? Ora, aku ki ape omong karo kowe. Omong piye? Jane karepmu ngono piye? Terus Wong omah ae sak pekarangan. Sing kono mbok bangun. omahku dhewe, Sing guri mbok bangun. omahku dhewe. Neng kowe kok gedhe kok anut aku iki lho. Sing kandha anut kowe sapa? Iki gedheku. Iki ame tak tembok, delalah wis ana gedheke karo ngirit. Wong sugih ngirit. Ora ento, ana undang-undange. Gedhek iki apa tak kei keramik? Apa tak lapisi mas? Moh, mundak mbok jipuki anggere dina mbok dol. Neng kudune lek iki ya mbok bangun. Penakan kowe. Lah nek kowe kepengin bangun, bangunen Matane loro. bolong kabeh lho. Bojoku nek adus mbok inceng. Sapa sing nginceng bojomu? Ora iku buktine. Ora tau nginceng wong aku malah dijak mlebu. Ya omongan tenan ta ora? Ah, nggih iki adus. Nah, Aku ngerti ki wanem kan widik tok. heeh. Aku liwat tak inceng. Lha apa kowe nginceng rene lho nek ape delok ngono. Tenan piye? Alah takoki dhewe nek ora ngene pegat kok tak rabine aku. Heeh lho. Omongan glagrak. Ora Pakne ora, tenan ora. Wong aku adus yo telesan kok. Tenan. Iya. Ya wis kowe sing tak percaya. Iya bojone. Wong kowe bojoku. Lah iya, tak sampetekke wong iku. Jajal nek kowe tau roh nek roh le mlebu dikongkon mlebu bojoku. Ya, Titikane apa ning bokonge ana apane bojoku. bokonge bojomu ngapal kaya kethek. Monyek. Angger tak kosoki do nglothok. Kapan kok mung krosok iki kapan? Upune sisih kiwa sing rada dhuwur iki ana tremblonge ireng. Toh iku. Apa Pakne? Ora Pakne. Nah iki tenan iki. Ora Pakne tenan yakin tenan ora. Kowe ora ngisor udel. Roh Apal aku. ana apane? Tak itung iku ndek nganane mok 89 cacahe. Apa iku? Mbok pikir dhewe. Ora Pakne ora. Yakin lho kiting 4 lho ora. Aku ora tau ngitung kok. Malah tangga iki iso ngitung iki lho. Lah mosok iso ngitung sampean ki kok ya lucu lek ngitung terus piye? Aku jadi ngerti ngene. Hah, sampean ki aneh-aneh. Ngapusi nek iki kowe mlete murah karuan. Ora percaya. Ije ana. Apa? Telung leri lho rupane putih ndek iki tak jabuti loro. Kowe kok ngenyak kowe? Ora mbok ora ono putih kok iso putih. Oh, kacake iki. Wis to. Piye? Saiki bangun ae nek ora mbok bangun awas kowe. Ya maha. Bojoku nek adus lho kowe ora. Kene ya. Macem-macem. Nek adus salah udo kon nganggo jas hujan dak apik. Adus kok nganggo jas hujan. Ben ora ketok. Wancen wong matane dal tak bacok tenan kowe. Kowe wis duwe sapi ape bacok aku. Wah semane. Pakanane enak-enak. Apa Pakne? Ono sing dawu barang apane? Apa? Iki ta. Iya. Iki ombenan sing marai ilat joget. Masa iso joget? Iki sing ana semute. Nek mbok ombe ilatem iso kemriwing. Mosok tenan Pakne lan iso Iya. kemriwing. Ngene kok nek dadi tangga mbok rukun, dibagi kene tanggam. Praya. Oprei. Olehku mergawe dhewe. Wah. Dolanan ngeslot. Oh, wong stres. Iki lho nek ora mbok bangun tak rubuhno awas kowe. Apane? Gedheku. Apa itu apane? Tak rubuhno. Ndang. Lho karep pembeli piye?
Bari kowe mbok bangun karepem ora mbok bangun karepem, aku ngopeni leh omah-omah. Ndang, Aku ora ngurusi leh omah-omah. aku yo ora ngurusi kowe. Wah, semane. Kira. Apa? Ndang, Lho, wani ngepuki omahku. omahnya nek kebebuak. Alah, alah, alah. Tulung. Tulung. Mangkel wong. Katut. Kena paku lho. Wong ae rumah saku. Marah kok gendeng. Apa-apa. Sugih bento. Ya ora masalah. Wong sugih gayane bloko. Ngombe ndi cacah kok bingung. Iki aku terus mangan apa iki? Mangan karang. Wong sugih mangan karang. Sing penting ra omah-omahe ayem tentrem ya mbok. Ya pane wong awake dhewe. Amit-amit jabang bayi lho aku tangga kok kaya ngono. Ora apa-apa. Anakmu mang nang ndi? Oh jare pamiten jare nang segudang Ape tak kandhani. Kok kandhane apa, Pakne? Wong ya ana yaene anggere kok sesuk ora dibangun, ape tak kon mateni anakku. Sopo sing mbok kon mateni? Iki tangga. Alah ya aja ta, Pakne. Tak aja. Lah mbok kon mateni kok anakmu terus dicekel polisi. Ya carane lho. Carane piye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Le. Wah, anakku. Wah, iki lho. Iki lho. Wong omah-omah nek ayem tentrem iku ana sing lanang, ana sing wedok, anake teko. Padakno kowe sugih uripem dhewe. Napa? Bapak, dua anak marai stres. Anak kok ganteng ngene lah ya. Ya. Bokku. Iya, Le. Bokku saiki kemajuan. Kemajuan piye, Le? Saiki ki bandar dadu to, Mbak. Kok kaya batok dadu. Ora mbok tukono malah mbok mbuaran. Mbok demeni dhewe. Marah ya, Le. Tangga sekarat yo. Iki ra bathok dadu yo, Le. Lah iki mencongol mengguri ki apa? Iki letong dikok kene. Kok malah sampean ora gelem tukokne malah betok-betok le wong wedok. Wong melarate antuku neko-neko. Ora ngono. Cahene kok mang tak goleki ning mburi ora ana kok. Teko ketoke sumpringah iki ana apa, Le? Dina iki wong sak donya iki sing paling seneng rasane mung aku dhewe. Bapak lah ya melu seneng kok mung sadonya mung kowe dhewe. Ibarate Lah senenge perkara apa? perkarane dina iki aku bar pacaran. Anakku ape rapi. Anakku bar pacaran, Pak Ne. Upacara kok mbok pamerno. Aku lho upacara bendina ngantek pegel. Nyaut-nyaut. Iki urusane tangga, urusane rumah tangga, ora urusane tangga. Lah sing nyaut sapa wong aku ki cangkem-cangkem dhewe. Kowe wis disenengi cah wedok, Le. Iya, Pak. Aku wis disenengi cah wedok. Neng kudune iki rak ya mergawe sik to, Le. Engko ben nyukupi kanggo omah-omah kejaba iku wong rabi iki ora gate akeh. Aja kok mbok wenehno bapak ae. Sampeyan rasa kuwatir. Dina iki aku lah ya wis duwe gawean sing penak. Gawean sing penak Wis duwe gawean. iki lho, sesuk aku sugih, anakku wis mergawe. Ora kok kowe. Ayo, ada bendera merah putih hormat. Mergawe mbok pamerno aku. Aku gak mergawe duit teko dhewe. Ora pesugihan. Mek pesugihan ra. Lah ana wong mek kemlaratan
Oh. Seperti kayak kalung ya Pak Ne. Oh, sesuk aku ape nganggo kalung bobote 5 pintal. Nek sampean wis sugih dhuwit, Heeh. tak jaluk siji. Apa? Dase tangga tunggal gedhe iki tukunen, Pak. Siap. Siap. Man malah apa kuburan ape dituku kali. Ora trimo kuburan. Daset tanggaku ape tak tuku pisan. Sip. Mas nang pasar Winong. Yo ning pasar ndi ae, Pak, ora mung trimo winong. Lho iki lho. Pati, gabus, sukolilo, Sesek rembang, pakaiane brengose dicopot. panik. Panik. Mergo delok meneh awak dhewe dadi wong sugih. Allah. Kowe lho paling wis. Kowe ku lho sesuk nek sugih aku iki tak gawe tembok jeruji ben kowe ra iso liwat kene. Cocok. Dadi nang pasar-pasar kowe dodol Mas. Dodol Mas ning ndi, Pak? Dongono, anakku saiki wis dodol Mas. Kaya anakmu. Omong terus suwe nek meneng ae mangan. Matane Mas sing inten ya mbokmu gawakno le. Aku gawane kalung ya Le ya. Kuatir, sok tak tukokno sing akeh. Aku nganggo kalung. Ampun, aku tak jaluk Mas berlian. Nganggo apa Pak Ne? Tanggo. Wah, ngono ya. Kowe Mas inten. Dole ya. Iya, Pak. Aku tuku Mas Warno. Mas apa? Warno. Mas Parno. Malah tenan tak kon mergawe. Lah ora kok sing mbok gawa muleh Mas. Yo, tak tinggal kabeh, Pak. Mbok tinggal kabeh. Ngono iku ya digawa muleh ale. Nek dirampok wong malah teledor mbok tinggali Mas. Kacau kowe iki. Sumpah wong piye? Yo ora ngopo kok dijupuk. Lho, Mas kuwi gane larang. Yo larang tapi yo ben lo karepe kono. Lho. Iya to iki? Kok karepe kono piye ta wong Mas kok karepe kono? Lah iya Mas. Lah iya Mas. Lah aku ki pergawean dodolan Mas. Lah iya dodolan Mas. Ndak. Mas iku saiki jutaan lho Pak Ne ya. Iya, Mas tuwa apa Mas nom? Yo ora Mas enom yo ora Mas tuwa. Mas sinten? Ora yo. Lah terus Ning ngarep pasar lawang iki lho anggere esuk Mas paring-paring. Mas paring-paring. Nyuwun. Aku ki dodolan Mas. muga-muga tanggane gak krungu ya mbokne. Iya Pak Ne. Aku gak dungu. Oh gak ndungu. Gak, anak dodol Mas ning ngarep lawangan. Wong aku tau ngekeki 1000 tak kon nyusui 500 kok. Aseme mangan aku lak seliten daging. Ora ngono. Wong penggawean ngono kok mbok lakoni leh-leh. Kudune iku ra nyambut gawe sing bener. Apa meneh kowe wis kandha seneng bocah wedok. Iya. Nek wis seneng bocah wedok, nek wis tak rabekno kowe dadi kepala rumah tangga. Tanggung jawabe abot. Ngono lho. Lah terus nek kowe ora duwe, bojomu kepengin golek apa-apa, terus mbok kae duwite sapa? Yo njaluk para tuwa. Nek ngono ya luru marang tuwa sing sugih. Nah, iki lho. Ya iki. Aja kuwatir, Pak. Apa? Calon bojoku anake wong sugih. Tenan. Sumpah iki lho. Tenan piye Le? Tenan, Mbok. Silo, aku ape duwe besan wong sugih. Paling bakal Mas ning prapatan Mas bari-bari. Tenan. Tenan, Pak. Wong dile Ora adoh kok Pak karo kene. ora ada. Heeh. Wong Godo, Ora, Pak. wong Taman Sari, Dudu. wong Gal-Bale, Yo ora, Pak. Silowire. Gak cegak kok, Pak. Lah wong ndi? Iku lho, anake tunggal gedhe iki lho, Pak. Iku bapake sugih. Rencanaku nek bocah wedok iki mangis dadi bojoku, bapake ape tak racun tikus. Kok wani omong. Ora wani ngomong apa Pak Ne? Lah sing disenengi anake bekecot iki.
pati tergandeng barang kok. Aku lho sing ngerah. Melu ae. Yo ana gapurane babal-babal. Walah. Le, mbok golek cah wedok liya. Aku karo bapake ku musuhan ku ket biyen. Pak. Wong jenenge wong seneng ki ra iso dipisahno ya, Pak. Nek Cah wedok sing tak seneng iki mang mung anake tunggal gedhe kuwi. nek upamane kowe ora tak rabekno, Ya kelakon. kelakon apa? Lakone ora bubar kowe iki. Kok teko lakon. Lah terus piye nak ngene iki? Ya kali kowe. Lho, kok aku? Ana tetembungan anak polah bapa keprada. Lah. Nek aku wong gedhengan. Lah terus? Aku ya mau nakokno. Dene nek kowe gelem nakokno, iku urusane kowe, Mbok. Sing nakono aku. Iya. Cemburu apa ora? Ora. Nah, Ya. wis seneng tenan le. Aku seneng tenan. Lah nak rantuk piye? Ya jajal tembung ambok sapa ngerti entuk. Ya. Nek umpamane ditembung kok ora entuk ya aja lara ati lho. Iki wong tuwa wis nuruti kekarepanmu. Kok rumakno. Tak tembunge sih ya, Pak ne. Ya. Rasa pikiran piye-piye. Ora. Saiki regam piro? Gara-gara pas sampeyan tak dol piye? Lah kok rene? Rene aku arep omongan apik-apikan karo kowe. Iya. Iya lho ya. Anak seneng anak. Terus Yo saiki entuk ora entuk anakmu tak jaluk ben dadi bojone anakku. anakku amek mbok entukno Anakku. ning ana syarate. Syaratnya apa? Anak entuk anak, Lah terus Pak entuk mbok. Lah sing iku ora. Ora ke bocah karo bocah bentuk dadi bojone. ngene ae. Anake bentuk anak kula. Kowe gak entuk aku ning turu sak omah. Terus sama Iya. piye kuwi? Engko bojomu kon lunga mergawe sak kapoke. Aku nang omah karo kowe iki. Iya no. Ora mau kudulmu loro. Loh, kan delok keadaan butuh cilik ana, gedhe ana. Lah bojoku kudule sitok ya. Nah, kowe Ora apane. Iku anakmu jajal celok. Ora pakne ora. Ora. Ya. Celok ya. Tak Ya. rumane kok kene. ya ya. Ya. Tenan lho ya. Ya, Ya. lawan guri aja pancen gak. Lah gua apa? Engko aku nek mlebu runut dak sak wae. Ayo. Lah rasa ngono wis anakmu lho bentuk anakku. Ya ya. Ya tembung ya. Ya. Nek rumono le ben ditembung le. Ya, Mbok. Apa? Anakku tak omong ngene. Ngomong piye? Gelem Pak aku dadi mantune tangga tunggal gedhek. Ning syarate kowe kudu rabi karo mboke ngono. Aku urung moro. Terus iki awake rono. Wake anak-anak ame urung ana. Jual tak. Amitabha. Loh, anakku, anake bojoku Amalarahum. Loh, anakku, putune Mbam. Dalem papa. Minyak nambune. Minyakku gene, Pak. Iki sing gambar wong wedok mibring suwi ku. Seger ta? Minyak serimping. Ngomong ta, Pak? Loh, Seger. Sek. Kok ambune kok malah iwak pinggang kok. Bapak em nang kene kok le. Apa? Cah wedok kok malah latihan krawuk-krawukan. Tak rabekno meteng sik ae. Loh, petese piye? Mau aku nek rabi kowe nek urung meteng. Ayo, tak tengi sik. Yo. Bapak bento lah kok anakku wis boten ngile, Pak. Lah kowe ku bocah kaya wong kebelet. Wong wedok iki jual mahal. Wong wedok iki jual mahal. Kesithien sing akeh jual mahal. Jual mahal, Pak. Ora iso, Nduk.
sendi. Kayak kudu dijamin nang manah boke das. Lah piye Pak piye? Ini lho, ndi lek das. Aku ning kene lho Pak. Coba kursi. Ini tak tekoki. Dino iki Ya, beda karo padatan. idune manggon di. Biasane kowe iki kepethuk karo bapak iki yo sing genah ngono. Lah kok saiki kok kowe iso masak terus iku piye? Munggane. Iso kaya iwak paus aku. Iku getok piye? Kene, lho sampean ki ngopo ning kene? Lah aku malah kaya iwak paus terdampar. Apa-apa sampean iki ngopo? Kowe kok tak takoki kok malah Ya. nganggo parfum mbok srek. Rambut mbok irit boden. Ning boden Pak, ora kene boden. Iku lho binge cecengno. Iku jenenge boden. Oh, boden. Nek iki boden iki wong tak kowe. Rayem Ini, mbok pecel. Iya, Pak. pesel ya Pak. Terus irum saiki dadi bangir mbok suntik soliket. Suntik silikon. Nek Kenapa? biasane Ya. bocah prawan iki beda saka padatan. Iki duwe ati anyar. Sampeyan kok ngerti? Bapak pengalaman nalika simbokmu, mamahmu seneng karo HP. Biyen yo ngono. Duan-duan ngantek lali rokan sing guring jentet. Tak ketok. Ora trimo ketok. Blunus. Tenan, Ya. Aku tak kodo karo sampeyan ya Pak. cacak kowe anakku siji-sijine apa sing mbok jaluk tak turuti yo. Tenan ya Pak ya. Oke. Apa sebabnya saben dina aku dandan? Ya. Mergo aku iki arep duwe bojo. Aku seneng karo bocah lanang. Tenan. Iya. Cah lanang ana sing seneng karo kowe. Ya ana. Anake presiden iki. Nek presiden, ora nek presiden kok Pak. Anake menteri ndi? Ya ora anake menteri. Anake RT. Ya ora anake RT. Lah anake sapa? Anake tunggal gede kae kang welas Pak. Eh? Kang welas ki calon bojoku. Aku wis seneng karo kang welas. Lah ya. Ya. Eh? Kang welas anake tunggal gede iki lho. Lho, Pak. Pak.
wong semaput. Semaput lek aku tani gene wong blas e. Lho. Aku ngene-ngene. Tak golek gene wonge. Mandaran do mlumpuk rene. Lah aku jak terus melok rene. Melok ning kene. Lho, lah kowe kok melu ning omahku? Yo ben wong syutinge dadi sitok e. Engko aku ning kono ora kesyuting. Lho, nek ngono tegese kowe malilahi anakmu dipek bojo anakku. Matur nuwun yo, Pak. Matur nuwun yo, Pak. Kok tak keprok endi tenan kene. Matur nuwun yo, Pak. Matur nuwun tenan. Matur nuwun banget yo, Pak. Wis sampeyan wis turu yo. Aku seneng ati. Matur nuwun yo, Pak. Matur nuwun yo, Pak. Wis entuk ya kowe. Nek wis entuk ya do rukun. Matur nuwun yo. Matur nuwun yo, Pak. Ana apa? Kenapa? Iki lho kanggo suwi kok mbok unter-unter. Keriblok goblok. Matur nuwun yo, Pak. Wis entuk. Urung. Lah nek kowe wis mara ning omahku ku rak kudune wis entuk. Maksude urung mareng benene jalan. Piye? Yo ngene. Apa? Entuk anakku dipek karo anakmu. Nah, Sapa? kelas. Kelas. Entuk karo Arom. Gak apa-apa. Lah terus? Kudune no. Saiki nek anakku siji-sijine sing tak gondo-gondo. Nek dingoni anakmu wong anakmu rong dhe gawenan gawene jarene dodol Mas Awo, Mas ngono. Ora iso. Karepem anakku mbok kon nyambut gawe luwih dhisik. Iya. Tanggung jawabe karo bojo ben kecukupan. Iya. Nek Kirahku dak kalau kesuwen. ngene tak omongi bener omongane wedhus gibas iku. Iki dak tempe. Tempe entuk tempe ngono. Ora. Lah kok wedhus gibas. Calon maratuam iki Nah. bener ana benere le omong. Mulane tak jaluk kowe mara ning Kutaraja le. Wis ya mono yamene kakangmu Pratala iki ora tau bali. Nemonono kakangmu Pratala kandha njaluk duit kanggo kebutuhane bapak. Kejaba iku kanggo usaha uripmu sak teruse. Gelem ya Le ya? Ya wis, Pak. Nek ngono, Nah. aku tak mara ning gone Kutaraja Heeh. nemoni Kakang Pratala ya. Iya. Pamita karo calon maratuamu. Malah siap sih. Bapak calon maratuwa. Kok malah kok kemuli sarang iki lho? Engko glintir nek. Ora gocor ayem. Iya, piye? Bapak calon maratuwa. Piye anak calon mantu? Aku njaluk parestune sampeyan lho, Pak. Yo, amek dhewe le. Ning lemari jek 3 toples. Iki mek apa? Kapur barus. Pangestu, Pak. Oh, pangestu. Yo. Bakal tak pangestuni le. Apa neh kowe? Ya sing hati-hati. Wes. Pak, Apa Le? aku njaluk pamit pangestoni ya, Pak. Tak pangestoni kaya banyu milit kandha karo kakangmu Pratala yen bapak ana butuhan. Sing hati-hati ya nek ketemu kakakku iki pamit bojoku. Urungmu keren. Ora iso. Pamit tak wakili. Wes. Di. Bocah kurang ajar bodoh uang. Nih.
asal bali. Heeh. Do didelok mesisan